Assalamualaikum. Jumpa lagi karo Babu Taiwan. Jare sopo Babu kuwi soro? Ya panggah soro, jenenge melu uang. Kadang diomeli, disalahne. Kuwi sorone Babu. Tapi golek duit luwih cepet. Ngerti ra, Babu kuwi ya ngusek WC, ya diomeli. Tapi ya ora apa-apa, lek diomeli, ditokne kuping kiri, dilebokne kuping kanan, ya dilebokne sing ora manas ati. Babu.